Tak delik kok. Heh? Kok delik ini? Lek umpama dinyiro, umpama dinyiro no piye? Telah marahi mumet aku. Tak warai sing apik tok ya, ora ora tau marahi karo guyon aku. Lah. Assalamualaikum Mas Jack, geng. Ah, iki mumpung bodone isik lahir batin ya, Mas. Ah, Mas Jack. Lahir batin. Sama-sama. Konten iki. Tak konten. Beso wira gawe konten Mas Jack. Nanti geng iki. Ae, dadi bodi ya. Heh? Dadi paling sungsum menek. Bodoh-bodoh iso. Alhamdulillah. Heh? Aku jelas kok ngene kok mana. Pepe. Masa? Suwi ya. Ayo di. Bau babi. Cek gengi kek kono iki. Iki teng mriko dirose. Ngedoti tak pengen gak gelem sra gepe. Pepe. Cek tak cetukane dhisik ya bodoh-bodoh panggah ngedot. Cek Mas Jack ya. Tak cetukane gengi ya. Tamani lho tapi kok. Oh, beres. Eh? Konten dari. Iya, wis to beres. Oke lor, ini lama gak menjumpai jenengan sebelum yokis ini mengis undang-undang gengnya lantai cilik ya bodoh-bodoh gak kandang. Oke lor, sambil mumpung belum ketemu sama gengnya, yokis mengucapkan selamat dari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin ya lur ya. Kosong-kosong. Geng, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bodoh-bodoh panggang jero kandang e. Salah mandi to, Mbah Jan. Ya Allah. Iki menapa? Bekas bodot ya. Yo. Ngapane apa ya? Gabut nang ngono-ngono kudu. Iki anyar ngene ya? Iya, no, gantine racun, Mas. Gantine racun, Mas. Mbok jenenge sapa ngene iki terusan? Sinar Makmur. Sinar Makmur. Lah, sampean iki kok iso-iso. Oh, yo ngene to, Le. Ana ngopi to, Le? Nanang. Sinar Makmur. Lho, lah wis sandinge kok ya enek-enek to, Le. Kuwi sapu angin, anak gerongan. Sapa jenenge? Sapu angin. Sapu angin. Lek Sinar Makmur anake barungan apa sakera iki? Anak sakera iki. Anak sakera. Wah, jane iya istimewa iki lanang to, Le? Lanang ya. Sinar Makmur. Ya sampean iki lho, tas dolan ngono ya langsung nyang kandang ngene. Ora. Hah? Ora dolan. Ora dolan. Ngomong ae. Ya ngomong ae. Oke ya. Jan. Oh, Jan. Oke, dulur, ini ketemu blantek cilik lama sekali. Yogis ndak menjumpai jenengan. Ya le ya, ade badan dhisik le ya, mumpung bodone ijik ya. Oke, sekali lagi Yogis juga atas nama pribadi juga geng-geng blantek cilik mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri ya le ya. Mohon maaf lahir dan batin ngono ya le ya. Bah, iki jan Sinar Makmur. Ayo ngene iki. Iki lanang. Lho sik sitoke mung sapa jenenge sapa? Sapu angin. Sapu angin iki lanang apa wedok? Lanang. Lanang kabeh. Ora le, geng. Ngene iki umpama enek wong nekokne Mas Polan. Sinar Makmur karo sapu angin tak tukune ngono mbok mbok dol ora le. Iki. Sak mene iki. Iya ya. Piye? Bergojo iki rame. Entar serame lek arep tak sel yo. Bingung. Lah, oh. Arep bar bodo anu. Bodone arep bar to. Bodo pun tak jerame. Wah, arep wong iku iki tak wahne anu iki. Ngono lho. Lah, carane pun tak kan iki gacu. Wah, ngono. Sirmu iki mbok nggih gacu dhewe. Tapi sak umpama terus diudi geng kae tak ngene gacu ngono kira-kira piye? Kira-kira ngono lho. Yo arek nek kontes yo menang yo apa ya. Tapi rame yo iki bar bodo iki krungu. Rame minggu tok gang tolong dino bareng. Masa. Jan. Oh mbok cepaki lah. Iki mbok cepaki yo. Iki kelas E yo le yo. Cilik yo. Dadi nek mbok cepaki piro iki? Sak peranakan iki piro?
Jerogane. Heeh. Jerogane iki. Enggak maksudnya ising dinggo gacoi bakale piro iki kabeh? Nggih kandange sampean iki. Iki sing cilik-cilik. Ning mburi kan orang tak pilih ya. Gumpa pilih. Ya ning kandange. Wakeh to le iki sakwat iki. Wakeh semblene. Semblemu? Wah, tapi sing rodok carane mbok cot. Makan orang berdolan. Ndak kok berdolan. Ya ampun, sinar makmur. Gaconya belantik cilik nggih nyiapne barbodo. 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 Nah. Jadi tapi lek le iki bodo-bodo ngene iki daganganmu ya ijek to le, liyane iki le. Ijek anak. Oke. Jadi umpama anak wong takon Mas Pulan ngene-ngene ngono panggah cek iso nyauri to, penake ngomong. Ijek no. Ya, lan tak ya, langsung ter ya. Oh, ngono. Langsung teri. Beh, ternakmu ngakeh lho ya. Anu. Piye? Mas Pulan lek pementenan anu ya, ora bingung golek daganganan. Langsung teko ngono. Oh, karek mbok bel. Iya. Oh. Bah. Ya, jan. Jadi iki sepenak yang ngomong lek mau malek wong teko Mas Yogis tolong ditanyakan ke Mas Polan itu apa dijual ngono belum ada keputusan ya le ya. Dagangan sing gede yo akeh. Nah, tapi lek sing cilik-cilik rada bingung urusan. Anu, cilik-cilik kan dagangan kan. Enak sing dagangan. Oh, sing gumbok pilih iki ya. Apa sing mbok pilih? Enak sing tak pilih sing tok ngono. Wis entuk, pokoknya selain sinar makmur. Oh. Iya, enak tapi ora nutut. Mano yo cilik. Cilik. Beh, jan. Sinar makmur, gaconya blantik cilik nyamblitar. Jan. Ini ndak diarani sepatu nih boyong ini gitu ya? Iya, sepatunya lengkap ini. Sepatunya lengkap. Lengkap. Beh kupingnya piye lek ngene iki. Kupingnya dawa. Dawa. Pasunge le. Pasunge piye le? Lha kok koyo ngono? Piye ora? Jan. Tapi iki iso lek gunung ta apa iso? Iki ya. Oh iya. Heeh. Jan, sepatu komplit. Iki cek guru. Cek guru ya ngene iki termasuk ya? Memang tas lek tuku. Oh, alah. Tas lek tuku, jane durung dadi ya. Tapi, heeh. Durung. Iya. Mbok siap nih tenan lah. Jenengan ya. Kuwi lah bene iki wis apik insan Mas. Apik ya? Apik. Oh iya. Cilik kan. Wis rada komplit iki ya lek diarani ya dhe ya. Nek nyoro nyondro spek iki carane wis rada komplit ya. Ko telinga, kaki, pola warna ya wis apik ya to? Ekor ya apik. Ya to? Heeh, makane mbok pilih. Sapa le jenenge mengle? Sinar makmur. Sinar makmur. Lek sing cilik kuwi kakek ndil-ndil rek. Sapu angin. Sapu angin iki anak barongan. Anak barongan. Lek iki anak Sakera. Dadine putu barongan ya nggih. Sinar makmur gaconya berantik cilik untuk persiapan setelah lebaran. Oh ta le? Oke. Mohon doanya. Heh? Piye? Aku jelaran itu. Ya carane sampean menggek kene kuwi karo ngengen kuwi ngono ya. Mbok tututne carane ngono ya model iki. Apa? Sampean melenggek kene ae ya kuwi karo ngenak-ngenik. Mikir kuwi lho. Lah ya karo mikir kuwi. Le, arep melu kontes ngene apa yo mesti kudu dipikir tenan ngono kuwi to. Kudu dipikir disulapne ngono ora kaya sarung ireng. Hei sarung ireng piye? Sarung ireng iki gur piye? Grudak-grutuk ngono ya. Grudak-grutuk. Wis rene Gong. Wes. Ngene iki roh gacone sampean ngene iki ndak digregek. Tak delikno. Heh? Piye?
Kok dulu ini? Lek mpoh mau di nyiroh? Mpoh mau di nyiroh nanti ya? Itulah marai mumet aku. Marai mumet? Mumet di nyanyi. Heh? Dinyang terus? Iya, lek tak gitu nih. Rasa kontas lek di. Oh, ngono to. Asli ndak ngerti lek ngono ki wong ya. Ora ngerti apa-apa. Heh? Ora ngerti apa-apa. Wong ora ngerti. Alah penrat iki. Heeh. Dadi kengko muga-muga kontene mbah iki wong e ndak ndelok ya le ya. Dadi ndak ngerti. Yo, lek ndelok yo. Kak apa-apa. Ya ora apa-apa, pokoke pokoke ora ngrebut ngono lho. Lek ndelok ya monggo. Oh, alah. Eh, ayo ngono lho. Ayo ngono lho. Lha lek wong nyangger nyangre ini ngono iki. Iki mesti mbok tot ning ngono mbak. Wong ora rene, sibuk wong ya bentuke. Lah biasane kan jebas-jebus terus langsung jujuk nyang kandang. Iki ora iki. Rene mek ngengkel kok. Ngengkel. Lah ngruwet lah carane ya. Ngruwet wong. Ngruwet. Geng, aku ngene ngono ya. Apa lah ya, tapi ileh. Sarung ireng elingku kaya wis mbok gawani. Mbok dadekne. Borong akeh. Iya. Wah. Songo-songo ya kok ya kok kene kae sampean sing goleke kae. Lah iya. Heeh, anak barongan songo-songo. Ngono iki jek kurang marem, jek arep karepe jek arep ngono ya. Jek kurangan tane Mas Adi to kae, lukane Mas Adi. Heeh. Terus. Wong jenenge duwe kae gula legi kae jenenge. Gula legi barang. Wah, kae sing ditunggu kene pisan. Oh, pisan. Ngene iki lek iki apa iki sinar makmur karo sapu angin iki memang wonge ndak mbok ngai krungu lah ngono ya le ya. Ya aku arep ngomongin iki aku dhewe bocor. Ya nyapo aku ya dilek dirutu lho. Mekon aku duwe wedhus anyar. Darah tangi gaco kuwi mesti digregek ngono. Lek wong ora ngerti lek tangi gaco ngono. Mergo ngene Cang Gandeng, kira-kira ki wonge lek sampean pilih ora gelem kalah wong iki, Dik. Wegah kalah penak omong ya. Kalah. Ngomong engkelan. Mergo ya kuwi lho kira-kira sangke percayane sampean iki lek pilihane Mas Polan mesti barangnya apik ngono lho, paling pol wangi, paling pol kuwi lho paling pol. Heeh, paling ya ngono. Lah ya. Ya ora apa-apa lah karo mbelajari tapi heeh, tapi ya kadang ya kuwi ya ngruwet iki jenenge ya. Biasane ya kuwi nganu. Arep kontes ngono wis marai ruwet neh iki nganu. Piye? Mergo nganu. Heeh. Diwara iki uang lah. Biar tengok aku. Heeh. Mm-hmm. Wedhus kelas apa ae terus sampe elek piye? Heeh. Mm-hmm. Lah ngarani kelas sampe kelas babon ngono piye ngono. Kayak nganti heeh, nganti geger kaya ngono penggah ngengkel to. Terus ketlayak le. Ketelayak tuku lastri kan rugi tenan to kae. Rugi diomongi ngengkel ora manut. Lah dhisik kan ngene to le. Lek mbah tak nesne yo bolak-balik yo. Jereke kupinge deke gawe. Jarene kuping sing apik malah ngene. Lah yo kategori dhewe lah penake ngomong. Lah yo modele gawe model dhewe. Keminter modele iki keminter ngono yo le yo. Lah saiki kan ketelayak to. Wis iki wis kapok kan. Heeh, rada ngerti to. Wis kapok apa. Lah lastrike rugine piro anggitmu? Kae priyakah kae. Kae kae sam. Heeh. Ya kan. Tapi apa iki? Istimewane wong kae ya kuwi lho. Engko kadang lek wis ketanggor ngono iki dhek malah nglumoi lek ya apa kuwi iki? Salah lah penak omong ngono to. Heeh, to modele. Iya. Heeh, lek dhisik kan ngengkel mbok warai model piye kan. Tak warai sing apik tok ya, ora tau marai karo guyon aku. Lah iya serius to, ndarani guyon. Ndarani guyon nganyel. Heeh. Wong marai nganyel dhewe, Bang. Heeh. Terus selama sampean marai wong sing nganyelne dhewe ya gurku ya lho ya. Iya. Bentuke. Wong liyane marai ya ora sampean ngono. Iya. Lah iki umpama digregek wonge ora mbok cengehne dhisik to, Le. Aja dhisik to. Kah aku gedare wonge. Nganu. Ya ora kok. Piye no ora. Heeh. Timbangane mumet kan wis mumet mikir kontes nutut ora. Wis arepe mumet kon anu digeruduk arepe di piye ngarani? Diruwet digowo. Tukune. Yo lek tukune yo ora umume wong tuku lho. Heeh. Dinyangi terus lho. Wo, maksude iki ngono ta. Mbok arani ngruwet iki carane kadang iki panggang njaluk murah ngono. Maksude ngono. Yo lek
tunggu mentu di regau no, aku malah marem. Tunggu malah mak ngeruwet. Marai mumet sampean yo. Yo untuk di regau aku anyel tau. Oh lah yo, wis rumah samu wis corone mbok regone wis mbok pas. Regone wis tak toto sak pas. Ngene cek panggah ngeruwet ta modele. Oh alah. Pilih aman terus dek. Aman terus tenang ora ora mek mumet ae ngono. Heeh. Ayo kuwi. Jan-jan iki lek iki dirahasiakne ya. Rahasiakne. Pokoke lek dek gen kaget, oh tibake kok duwe geng ngono ta? Iya. Halah. Ben iso. Pokoke wong enggak usah diomongi dhisik. Nah, iki karo bapak kira-kira ya ora diomongi ta wong. Enggak ngerti to. Ger ngerti dhewe. Wis apa kek? Ndok e, ejas e kek. Wah, wah. Iki cemplemu lek sak wat iki sak gradakan lek 7 enek lho ya. Akeh yo. Akeh enek 8 paling. Enek 8. Paling. Wah. Tapi sing mbok tunggoni panggah iki ae. Carane sing mbok anggap carane asli. Ya iki. Ayo yo. Sinar makmur iki yo. Saman mbok karo nggih kene karo mbok ngen-ngen ngono lho ya. Iya. Mbok ngen-ngen ngono. Le, iki ngene. Iki enggak sah suwi-suwi, sing penting mbah wis temu sampean. Nggih sampean yo bentuke yo kesel mergo yo ngopeni cemplek sak munuh kae. Kata-kata penyemangat le kanggo dulur-dulur le. Piye? Sak wat iki. Duh. Iya yo. Lakukan pekerjaan yang menghasilkan, ngono ta? Lakukan pekerjaan yang menghasilkan. Jan wis kuwi tok. Oke, enek tambahane le kanggo sapa ngono gen ngono. Ayo. Duh, tambahane piye ya? Heeh. Apa? Ya kuwi tok. Kuwi tok ae. Ya pokoke peternak Indonesia sing semangat terus. Peternak Indonesia sing semangat. Enggak ndek kata-kata iki. Mergo ya capek mergo panggah iki nyiapne iki. Iya. Ngene iki jek mbok apa ne? Kembali lagi ke ini le. Iki jek mbok anggap kuru ngene iki le ya. Gurung dadi ya. Kuru. Lah ya. Ya ngene iki. Ijen jan sik mbok siapne tenan, carane mbok toto tenan ngene iki ya. Iya. Toto. Lah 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 lah. Mergo tas lek oleh. Iya, tas lek oleh. Lakukan pekerjaanmu yang menghasilkan, dulur. Ya, itulah kata-kata dari Mas Jack. Mas Jack. Nah, iki lho Mas Jack, beh batinku bodoh-bodoh mati. Panggah nggih jero. Apa wi? Kandang ya, ternyata noto gaco Mas Hadi. Nyetot iki. Sinar makmur Mas Hadi jere tas oleh. Nah, iki meng kata-kata penyemangate jan istimewa Mas Hadi. Lakukan pekerjaanmu yang menghasilkan. Bah, beri istimewa ta wi. Bah, masuk. Kasupan opo mengga? Jere tekok iki lho. Kasupan opo? Ora apa-apa. Jan bodoh-bodoh wi kan lek please back iso balik ngene-ngene Mas Jack. Bodoh-bodoh bayai usum dolan, ternyata dianya masih fokus ngek jero kandang. Lu atus dolan-dolan ngono lho, bisa mu. Lah lah lah. Ngapa ya dolan? Lakukan pekerjaanmu yang menghasilkan. Enggak. Piye? Lakukan pekerjaan yang menghasilkan. Kan lek pekerjaan wis dilakukan, lek wis dilakukan ini kan enak sing ora menghasilkan dong. Oh ngono. Iya, mangkano. Yo. Jan. Ben genge lek nilai wedhus kok jan wis nyelot suwi kok edan ta Mas Hadi? Edan. Ya. Ngene iki pilihane. Siapne jerek nggih arep bodho. Iki wong kaya ra dingei krungu kok jereke lek dingei krungu ngruwet ta jereke Mas Hadi jereke. Iki didelikne iki. Gitu. Jan. Jadi sing apa iki? Kae sing sapa jenenge le? Iki. Kuwi sapu angin. Sapu angin cek kecilian ya. Carane lek tinggi. Wis metu. Sing ditokne cara iki dalam waktu dekat kira-kira iki le ya. Iya. Sing mbok toto. Sinar makmur. Oke, Cang Ganteng. Gitu aja. Terima kasih waktunya, nggih. Sekali lagi semoga Tole Ganteng, geng-geng Blantik Cilik sehat selalu, nggih. Amin. Lancar. Sing penting iku mau.
dingei kesehatan ya Le ya. Sing barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih Le ya. Oke Mbah pamit dulu. Mbah tak gong nyetuki sapa iki? Gong nyetuki nduk jazz. Gong nyetuk jazz. Pumpeng emung kan nangis to. Oke, sampean gek kene apa metu? Cek nunggu iki cek. Metu apa ya? Lah iya. Jas dulu kan kena mata sana. Lah iya. Wah, jan-jan. Wah, jan-jan wis iso-iso. Ha. Oke, dulurku. Gitu aja. Ini tadi mumpung Mbah Yogis ketemu dengan Blantek Cilik di masa, maksudnya di waktu yang masih lebaran, di hari lebaran ini, sekali lagi nggih dulurku, Yogis atas nama pribadi juga kru kesemuanya, keluarga besar Yogis Channel pastinya banyak kesalahan yang disengaja maupun tidak nggih. Yogis mohon maaf lahir dan batin, nggih. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat berlebaran langsung dari kandangnya Jack CMF, Blantek Cilik Nyamblitar, Mas Volan Satria Perdana, Yogis, untuk panjenengan semuanya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bebek.